atur panuwun kagem Pak Haris Bubulan adalah putri ketigonipun ingkang ayu-ayu. Rawuh panjenengan dados obat pusaka kangge kula. Sawetawis istirahat watawis kalih minggu sakmenika sampun wonten pemulihan. Mugi-mugi Pak Haris Bubulan Ginanjar Suko Basuki subur makmur berbondo berbandu rezekine banyu mili putri kula tetiganipun nika tambah pinter cerak kabejanipun untung ing pundi mawon bagas waras waras wiris panjang yuswa tansah kebanjiran nugraha Pak Haris kula matur kalih Bubulan ngendika nggih parang matur Pak Pur sowan kula sakeluarga ingkang pisan silaturahim dhumateng Pak Pur kaliyan ibu sakeluarga sanesipun ingkang salajengipun kula sakeluarga nderek prihatos punapa ingkang dados kahanan Pak Pur salajengipun nyuwun pangapunten kula jejering putra mboten saged caos pambiyantu punapa-punapa sami-sami Pak Haris namung memuji marang Gusti mugi Pak Pur enggal saged kantuk obat saged aktivitas malih kados padatanipun amin amin ya rabbal alamin matur nuwun